Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu idza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahillahu lakum wa idza qila insuzu fansuzu yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul 'ilma darajat. Wallahu bima ta'amaluna khabir. Sadaqallahu al-Azim. Para hadirin wal hadirat ingkang kawula mireng-aken, Gusti Allah wonten ing mriku sampun dawuh bilih benjing Gusti Allah badhe munggahaken derajatipun golongan kalih saking sedaya kawulanipun Gusti Allah. Sedindah malih Gusti Allah badhe munggahaken derajatipun golongan kalih saking kawulanipun Gusti Allah. Mugi-mugi kita sedaya termasuk kali-kali pun pindah. Allahumma ingkang sepindah inggih menika golonganipun kawulane Gusti Allah ingkang iman. Golonganipun kawulanipun Gusti Allah ingkang iman. Teng manah kita sedaya enten tauhid dhateng ngarsane Gusti Allah, percaya kali dawuh-dawuh Gusti Allah, nindakaken Gusti Allah, napa perintahipun Gusti Allah, nebi awisanipun derek manut kalian napa ingkang dipun dawuhaken junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang nomor kalih nggih menika golonganipun kawulane Gusti Allah ingkang kagungan ngilmu ingkang dipun amalaken. Sing nomor kalih golonganipun kawulane Gusti Allah ingkang kagungan ilmu lan ngamalaken ilmunipun. Dan iki awake dhewe muga-muga termasuk kalih. Terus nggih iman nggih duwe ilmu nggih ngamalaken ilmu. Nek ora duwe iman mosok awake dhewe teko mriki wae. Nomor kalihipun nggih kagungan ilmu tahlil, nggih kagungan ilmu istighfar, maos selawat saandhanipun niku nggih saged, niku nggih ilmu dipun amalaken sedaya. Mugi-mugi nggih termasuk golongane piyantun sing iman, golonganipun kawulanipun Gusti Allah ingkang kagungan ilmu sing dipun amalaken. Titik ritak jagel dipun amalaken. Lek ngamalaken ngenteni lek wis akeh. Lah terus kula kali njenengan arep entuk apa lah? Wonten kaulul ulama dawuhaken bilih benjing Gusti Allah bading munggahne derajate kawulane sing iman, sing duwe ilmu, sing ngamalne ilmune dibanding sing ora duwe iman, dibanding sing ora duwe ilmu utawa duwe ilmu ning boten diamalne niku dikacai 40 derajat. Dipun kacai pinten Bu? 40 derajat, wakila 70 derajat. Kacai okeh napa titik niku? Okay, napa titik? Niki apa-apa mulai derajat kayak ding bayang nih bijin ni rak soto yo anek bayangan ting teng riki mana buat nenten ke? 40 derajat nuk kaca esok pinter. Niki kalau namun badhe napa menika ngaturaken niki ora usah 70 neng 40 kaca jane sepiro 40 niki. Sakniki lek upamane awake dhewe mbayangne teng mriku binjing 40 derajat niku kadhoan renek bayangan. Upamane sakniki teng donya mawon. Awake dhewe nginep teng kene hotel sing berbintang 1 karo nginep teng kene hotel sing berbintang 40 renek. Hotel sing berbintang 7 ngoten mawon.
niku cara kaceke apike interiore to spring bedhe kemule as kasure niku sing berbintang 1 karo berbintang 7 kaceke adem napa mboten tapi iki kok mau nang kafe nang kafe tau nginep nang hotel wis padha karo sing gableh nyekel iki yo tau nyekel. Oh, nek urung tau nginep ning hotel terus gawe contoh apa iki mantu. Wong ngeten mawon. Numpak sepur gerbong sing ngarep dhewe kelas VIP, gerbong mburine VIP, mburine malih kelas eksekutif, mburine malih kelas bisnis, mburine malih kelas ekonomi, gerbong sing paling ekonomi mburi dhewe. Niku kalih kelas sing VIP gerbonge ngoten cara interiore fasilitase penake ngoten padha napa kacek adoh. Iki sing menenge ra jawab rong taun numpak sepur. Pon nginep teng hotel ya rong tau. Terus kemudian numpak sepur ya orang tahu paling sepur-sepuran kelinci ini. Niki kula mboten ngomong politik nggih, mboten ngomong politik, nung cuma niki wau kacek 40 awake dhewe niki mbenjing kali sing mboten iman, kali sing mboten duwe ilmu, sing mboten diamalne niku. Namung niku tok nggih. Kula namung pengin ngatur niki, niki mboten ngomong politik lho niki. Kula pengen teko jabatan teng Indonesia ini sing paling dhuwur dhewe jawaban nopo? Presiden. 100. Padha-padha pejabate teng Indonesia niki jabatan sing paling ndek dhewe jabatan nopo? Menteri. Pak RT iki. Menteri, nek Pak RT enten kok nyuwun pangapunten Pak RT. Niku malah enten jabatan sak ngesore Pak RT. Niku nuwun sewu seragame niku ijo-ijo ndamel topi, terus kemudian nuwun sewu enten sabuke ireng, enten kentese. Terus sepatu. Niku jenenge napa? Hansip. Niku ge pejabat negara. Terus enten tulisane teng mriki Linmas. Linmas niku singkatan napa? Masyarakat. Napa? Lingkungan masyarakat. Kok linu masuk angin gitu? Lingkungan masyarakat. Perlindungan masyarakat. Kula pengin tanglet padha-padha pejabate mulai saking presiden sampai hansip. Niku enten 40 napa mboten? Lebih. Mboten. Lebih. Mboten enten. Mulai saking presiden sampai teko hansip niku kacake 40 enten mboten? Wonten. Wis diitung menno bareng-bareng nggih. Presiden nomor 1, ngesore presiden nopo, Bu? DPR. Nek wakil ya aja diitung loh. DPR. Menteri. Menteri nomor 2 loh nggih. Ngesore menteri. DPR. Gubernur. Gubernur 3 loh nggih. Ngesore gubernur? Bupati. Bupati, bupati sik papat lho. Ngesore bupati? Camat. Camat, camat sik 5 lho nggih. Ngesore camat? Lurah. Lurah 6 lho. Ngesore lurah? RW. RW. Yo, RW. Kami tua nesu nih, mungkin ada bingung tadi.